Monggo Bu Tati Smaradana dhisik yo nduk renen dhisik iya Pak iya nyambut gawe kok jan gemrungsung alhamdulillah yo nduk wis oleh sak jam iya alhamdulillah ngene nduk ayo ditanjakne iki kabeh ngono awake dhewe kudu ngaturake syukur sing pisanan matur gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ya mung sak awake dhewe nduk piye wis kepareng ketinimbalan dening Bapak Bayu lan Ibu Ana iya ngono ya Mak terus kuwi ujupe apa ujupe mantu ingkang putra ya putra putri kang mau wis dijemukake ya nduk kanthi lulus raharja kalis niring sambikala ngono bengi iki wujute tasakuran ngono ngundang ngrawuhake para kadang sak kiwa tengene para sederek para sesepuh pini sepuh ingkang wonten ing lelatah tanggung sumrambahipun ing Disan Jati kepareng nglumpuk yaiku tasakuran anggone kagungan kajat panjenenganipun Bapak Bayu lan Ibu Ana ngono ya ya muga-muga pinanganten sakloron kuwi Mbak sinten mau Mas Gondo alanti lali jenenge kaya wong Inggris Mas Rian karo Mbak catetane digawa iki yo nganti lali Mbak Aplonia Mbak Aplonia Septi Andri Peti asmane iki ya bocah jaman saiki iki nek jenenge lek ora duwawa ngono kan ora marem to Nduk iya jan iya paling ora sing bingunge malah gurune lek nulis ning ijazahe nganti bingung ditambahi nggon ora apa-apa ya jaman maju Nduk lek biyen ki wong tuane dhewe wong jenenge wis paling Sardianto, Karni, Paijo, Paimin. Karek ndelok laire Rebo Kliwon ya Boyem. Lek Senen ya Pak Senen biyen. Iya,
Lahirnya Setu ya Setu, Akad ya Akad wis jan penak. Ya iya. Lah uku Tambir ya Mbah Tambir. Rakeh. Beda nduk kemajuan zaman. Heeh. Ini pun Bapak Bayu Nawantoro kalian Mbak Ana Maria Evati. Nggih, menika Mimoho putra Kang Siwi, putra putri Mbak Aplonia Septi Andrik Peti. Ya, jan wis muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah lan barokah ya, Nduk. Amin ya robbal alamin. Nggih ndang pinaringan putra. Ngono, heeh. Ya putra putri apa kakung, nek putri ya solikah, yen kakung ya soleh. Amin ya robbal alamin. Bengi iki awake dhewe sak kanca ruang ditimbali. Wah, jan luar biasa. Pembatin ngono tangga wah pira dalang Girisari iki. Dak kaya ngono. Jan luar biasa. Iki pancen yo ming tak gawe istilahipun cara carane niku namung damel promosi. Kin piantun-piantun Jati kene kin padha demen karo senian wayang kulit ngono. Aku tak takon yo mak, takono. Jare iki wayang kulit gamelan ki karong. Sing kandha sapa? Lah kae akeh ya nyuwun sewu ora kok ngelokne kiai lho. Eneng kiai iki jare wayang kulit ki karong. Nek sing mangan wayang kulit ki sapa lek lulange iki dipangan oleh. Ki cecek. Lha nek kadung wayang kulit ki sapa sing arep mangan iki? Kono. Lah wayang kulit ki, Nduk. Kuwi ngono biyen sing pertama kali ngenake iki Sunan Kalijaga, Nduk. Ngono. Kok dikaromake wong kuwi budaya adiluhung. Budayane bangsa Indonesia, utamane bangsa Jawa. Lah kok dikarom-karom niki sapa? Sing mangan lulange wayang ki ya sapa ngono, Nduk? Iya. Apa wis mesti lek kiai iki mesti munggah swarga? Urung mesti, Nduk, urung mesti. Apa ya ngono? Urung mesti. Saiki malah kae lho, Nduk. Kono ing tembang dandang gula kae ngene. Lamun sira membeguru kaki amilya manungsa kang nyata. Nah, ingkang becik martabate. Nah, saiki lek guru ki kudu golek wong-wong sing nyata, wong-wong sing bener-bener wong lho. Ngono. Dadi lek bloke grandong-grandong ki aja kok guroni. Paling sampean ki lek upama lek apa ki, Nduk? Ya mondok ya kudu tenan, kudu golek pondokan sing apik. Ngono. Akeh lho, Nduk. Ning media massa kiai-kiai sing tindake ora karuan ya ana. Ngono, heeh. Akeh lho, Nduk. Ora mesti lek dalang ki ora mesti lek raben ya ora mesti. Kaya dalang Girisani iki bojone ya wit biyen tekan saiki ya ming sitok arep tambah ya ora wani. Ya, mereka kena undang-undang. Undang-undang PNS ora kena rabi neh piye to, Cak. Upama rabi neh no ya ora wani, Nduk, siji wis luar biasa dipangan sak uripe ora samar lek entek. Ngene ya, Nduk. Heeh. Mulane lek dalang ki biasane nyromoh ki dalang endi? Gitu. Yo lek biyen dalang ki bojone papat saben sinden ayu dirabi. Nek lek saiki ora. Ngono. Ngene. Upama kuwi sinden ki kuwi bocah-bocah kuwi. Tenan kok, Nduk. Kuwi ya sarjana-sarjana kabeh. Pinggir kono kene malah sarjana. Nur tengah ya sarjana, kene sarjana. Sing kulon dhewe ki calon sarjana. Ngono. Mula wayang kulit kuwi tuntunan ya dadi tuntunan. Aja salahne, aja disalahne. Wayang kulit kok karom ki sing ngaromne sapa? Kuwi budaya luhung perlu dipuk-ipuk, perlu dikrembakake. Ya. Bengi iki sing rawuh akeh banget lho, Nduk. Wah, cek tenan tera pecik bek. Ana, Weh, ki
Bapa Bayu ngibur para pepunden para sutresna budaya sing rawuh bengi iki jan luar biasa, Nduk. Ngono, Nduk? Iya. Terus ngene iki engko ya nek sing nanjakne kok Nduk anakku mburi kuwi gandeng nek bapak iki wis rada gerang gaplok jambuluanen lek ngubahne wis ora tek gagak kuwi engko. Heeh. Ya anake sing ganteng kuwi engko tandang kaya apa tandange kuwi ya sarjana SPD ya guru pisan. Guru ngendi to? Guru SMP Negeri 1 Karangan. Ngono. Wis kuwi ya wis rabi to. Urung mido. Nggih. Nggih. Ini yo ditanjakake, Nduk. Iki wis ana panyuwunan ingkang dipun suwun saking pepunden kula Bapak Yusmanto SPD. Nah, nyuwunipun tunggal pepiling dipun bawani lajeng ingkang angka kalih menika caping gunung. Didangdutake. Iki karo uga bersama Moksin Aul Tetemen. Nah iki ditanjakne engko ya ngono kuwi presiden-presiden sing nom-nomi ngadeg. Betul. Iki engko tak kenalake siji pokok siji. Tidak kenal atau tidak sayang maka tidak kenal kalau tidak sayang. Tidak sayang kalau tidak kenal. Nggih. Sing pinggir debok dhewe dipun kenalaken jumeneng Mbak disebut Mbak Bari. Ngaturaken wilujeng dalu malih, Mbok. Wilujeng dalu. Nggih. Nggih. Dipun kenalaken nggih, Mbak. Aku yo pancen urung kenal tenan karo jenengan. Nggih, nderek pitepangan. Nami kula Dila. Dila iki singkatan napa, Mbak? Dila iki singkatan diluk lali. Nggih, kula saking Pule. Oh, saking Pule. Empun omah-omah napa tasik senggel? Empun omah-omah. Pun omah-omah? Nggih. Pun badhi napa dereng? Dereng pangestunipun. Jan. Tak kira lek ijik perawan kinyis-kinyis. Tak kenalne Joko Jati bae wis eneng duwe. Nggih, sampun. Sampun, nggih. Saking Pule, nggih. Ingkang dawuhipun jenengan sing iso ngendang bareng niku. Nggih, tapi tasih derek ajar. Oh, derek ajar. Nggih. Engko ditanjakake. Engko sing nembang piantun liya engko jenengan sing ngendangi. Kersa to? Nggih. Nah, iya, jan nggih. Niki panjenenganipun Bapak Yusmanto niki nyuwun pepiling. Nipun bawani mangke caping gununge gantos ngaten nggih. Nggih. Nah, nggih pepiling. Nggih. Monggo nyuwun gonganipun ingkang bawa menika nggih anak kula pun Gondo Prastya. Nggih ku ya dalang iki engko ngenteni Pak Puwe. Monggo Mas Gondo suarane. Nggih. Kayak Pak Muksin ya wis siap. Tenan kok. Iki Pak Muksin ki ya seniman. Monggo. Bawa pepiling Mas Gondo. Rukun Islam. Rukun Islam. Kang lima puniki
suarane ya penak. Ya Mbak Dila. katindakno mring para sasama Gantos Mbak Dila. Duet. Aja. Aja nganti ditinggalke. Suarane kaya ngono. Piantun Jati kok cek konangan iki gitu lho. Nggih. Nih, monggo Mas. rukun limo puniki sahadate kang angka siji Mbak Dila malih monggo. Kang angka loro Salat ki nomor loro. Dene kang Diongkek Mbak. telu Mas Gondo. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji Duet. rukun Islam sam Gong Mbak Soyo. Enggak, monggo Mas Bari. Tak tuntak.
bos wajine tansah dielingi bos wajine padha nindakake asan wis kumandheng wayahe sembahyang tapi wajib gawuhe pangeran salat dadi cahyae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah sebab luar lan asar salat saya tingetake tindak munkar paring lan saja kabeh prayogane ditambah salat sunahe sesembrono iku perintah agama yelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah suwarga Wis. nggih matur suwun kong ibu Mbak Dila, jenis karo pokoknya Mbah Pani iki lek terus ngono wis tenan. Ora mikir rek. Ngono rek. Pokoke kanggo nyenengni ati gen awet enom wonten Mbah Mani iki. Alhamdulillah. Syukur lek tahun ngarep ki nanggap dhewe. Nggih matur nuwun Mbak Dila. Iki mengeneng Mbak Dila iki jenengan sing monggo. Bagiane. Matur nuwun ya. Mbak Dila. Iki caping gunung engko mulai diudanani kabeh Pak Yusmanto ndang kondur ganti. Saiki nanjakne sing elektron. Bendungan Tugu. Nggih, jumbuh kalian kahanan. Bengi iki utamanipun panjenengan Bapak Bayu lan Mbak Ana ugi pinanganten mugi-mugi estu saged kahibur wonten ing kalodhangan menika dipun limbuk saking pinggir sari Trenggalek. Nggih. Monggo. Iki Mbak Wulan jumeneng kana. Nggih. Nggih. Wah, iki jan putri asli Jati. Nyetan. Mbah Min barang rawuh tenan iki. Jan luar biasa. Semangat tenan nih. Monggo. nggih Gerakan nyawer. Iki nyuwun gonganipun Bendungan Tugu, Mas Muksin iki. nggih Asri tembang Trenggalek. Nggih. Nggih. Karo sing bapak-bapak pengrawit gen istirahat karo mudut-mudut. Jan wis luar biasa. Wah. Monggo Pak Musin. Monggo kali dijogeti.
Pendungan tuku saksi tresno kowe karo aku wiwitane kowe ngajak kenalan lewat telepon terus ketemuan wong bagus kapujane ngati bangun tresno kumekan saiki pandangan tuku ana kutha Trenggalek perbatasane karo Ponorogo cinta padamu ya tekane tuwe bareng-bareng ayo pada dijaga Darmasari dalan ngetan nyang Bukan Tepe alen-alen camilane Jemlin jani mas aku kadung tenanan tresno kuwi mesti akeh pacobane kenalan kegandengan tangan mlaku-mlaku ning pinggir reng bendungan tuku saksi tresno kowe karo aku wiwitane kowe ngajak aku lewat telepon terus ketemuan wong bagus kapujane ati bangun tresno tumekan saiki pandangan tuku ana kutha Trenggalek perbatasane karo Ponorogo
Nggih. Mbak Wulan asli Jati. Nggih, Pak. Tungguan tuku sampun. Matur nuwun wis kenal kabeh